Bojo ado apa? Awas ombake tekan nih. Hah? Apa? Karo suket apa? Apa? Cek ngapa nih? Gede apa? Ya. Awas engko yen nucul langsung. Awas gede. Wapun. Kowe sik ngenteni, Mbak. Aja maju-maju kowe. Gowo minggir ae, gowo minggir. Awas ngarep jero kuwi. Tekak langsung. Kose. Sik. Ojo. Spen gua minggir. Gua minggir ae. Kene. Cek. Wah, bot. Afon. Oh, no lah. Semono e. Afon to. Edan. Babon tenan iki. Iya, semono. Penuh perjuangan. Kene iwak. Itu iki lho maksudnya di band video. Dian. Semono, cuk. Ngeri tenan. Aku nyatek engko. Nyatek ora mesti tak. Gunting mundi, gunting. Ini no. Yo itu. Babon cuk. Edan. Kena awak. Awak. Dikebrut-brut apa iki? Sekarang aja nih. Babon tenan iki. Mantap. Sing gayane sing ngangu. Oh, kamera kayaknya. Yeah. Yes.